rina wengi amung dadi ya ampun impen wah pebuntone enake kok iki pantes diku ya piye aku aku anu Mas lek sampean wong manis ning nek aku wong bagus ya ning lek cah loro kirik niki napa aku anu ya wong manis lah aku manis kan gila aku ora wani ngadeg iki mergane nek tunggake sumangga Mbak Lintang Kairo wilujeng dalu Cahayu. Nggih wilujeng dalu ugi. Alhamdulillah bisa ketemu karo Mas gantengnya Jawa Timur. Wah, alhamdulillah nderek pitepangan nggih. Niki kula manggile Om napa Mas? Mas ngono aja. Oh nggih Mas Dalang nggih wilujeng dalu. Heeh, sugeng dalu Cahayu. Wah, aku yo mek sering nonton tok karo awakmu ki, Nduk. Walah nggih. Jan biasane neng konten, konten, apik nduk apik. Nek awakmu biasane neng miri gambar, aku yo mek nonton ngopi neng etan dalan. Yo mek tak batin nang. Jenengan nggih mirsani. Heeh, sok-sok lek nang miri gambar to. Nggih. Neng studio. Nggih, salim rumiyin. Oh iya Cahayu ngene. Iya melu. Cah-cah ra duwe duka. Karo ngene lho sing apik ngene iki lho, salim. Lah kan dereng kepanggih kalih panjenengan. Cahayu wah jan. Iki pas-pas aku Cahayu. Ya Dalam? Pas-pasanku ngono lho. Delok to Mas. Mas Dalang. Eteh lho Mas. Aku iki lek roh kadang roh sing ngene-ngene iki rada piye ngono Mas. Pripun? Ya mboten paring asma sinten? Lintang Kairo Mas. Enggak ampun jenenge Lintang. Nggih. Gede. Kok endel men to jane iki? Kok mesti Aku ku yo ora aku ki ndak endel lho, Mbak. Lah pripun? Ah ya mek is ketek menyek. Oh, kemenye endel-endel ngono. carane ngrayu. Oh carane ngrayu ya. Sampeyan tak rayu gelem Mbak? Hah? Sampeyan tak rayu gelem ah? Masa dadak takon wong modelmu koyo Apa enek ngrayu takon. Ngerayu aja endel-endel lho tapi. Tapi ngapunten Mas. piye? Aku karo Mbak Lintangnya asli beda keyakinan Mas. Lah, Tenan lho. Aku yakin gelem kene yang yakin gak. Lah wis asli kok. Tak contoni. Oh ya wis contono Ya, ora. Oh ya iso. Ya dah. Ya, delok gembu. Jotos. Nyapa ya. nggih pripun Mas? Halo Mbak Lintang Kairo. Iya, halo. Ngono lho, Dek. Langsung respon ora? Anu. Apa kok guyang-guyu tok piye to? Ini lho. Tang. Otang ya otang rumasane. Iki ki jenenge Lintang. Kowe lek ra iso Lek rayu bocah iki meneng delok tak rayune. Lah adalah Kang kadulu kene Cahayu. Nggih, Kang. Oh, manut to. Roncema lati. Mas, aku Mas Didik Didik. Wong ayu. Nggih. Wonten dawuh Kang Mas. Tresnaku tanpa upama kelawan sliramu Cahayu. Sumanten ugi kawula Kang Mas. Mas
Ngono cah-cah. Kok ora usah nyawang kirek loro Cahayu. Ya Allah kirek piye to iki jane? Ojo. Mas, aku kok tangan astane jenengan pun disuwirian nggih mangke. Rina wangi amung dadi Ya ampun. impen Ngoweh. pebuntone Enake kok iki. pantes diku lei ya Piye aku? Lho. Aku anu Mas. Lek sampean wong manis, ning nek aku wong bagus ya. Ning lek cah loro kirek loro Niki napa Aku anu. Ya wong manis lah aku didik. Manis kan gila. Aku ora wani ngadeg iki mergane enek tunggake. Engkang mawe Kenang-kenangan sampai doplang dadi kirek. Inggih Kang Mas. Serem aku iki. ngene iki lek tak bacoti Sri Tanjung mesti dadi garwaku. Mas. Mangke astane jenengan pun disuwirin. Astane jenengan pun disui, Mas. Pun disui. Wis disawang bojoku. Sorry ya, Mah. Ngapunten nggih. Ora apa-apa Cahayu, sampean takon bojoku. Wong lanang kuwi ibarate kipo. Oh lah nggih laras. Sopo-sopo sing ngemut saya gilap. Wah, gilap. Takono. Bu, niku lek pemain ten malaikat dicatet pripun? Nggih. Tapi anu Mas, Koclok ngono tak tapuk di asmu. tapi ngapunten Mas Daru nggih. Piye, Ngapunten. piye? Apa? Ngono iki biasane kudu ndek paugeran Mas. Piye? Eling lan waspada. Piye? Eling di bojone ngomah waspada aja sampai konangan. Asli. Sampeyan arep ngaturne apa Purbawasisan ini bocah kirek loro kuwi. Wah, jenengan ampun sia-sia Mas. ta. Mas, Piye, tangan. Piye? Jabak bayi mau ngeteni iki to. Oh, ya mbok disuwi ya. Jane delok Mas. Aduh, selanjutnya sok ben lek karo aku Kula ketoprak. nggih ningali kedhi Ah Mas. nggih siap. Enten kalih jenengan teng anu nggih. Aku entek gerek telek Wonten Pujiharjo. Oh, datang Pujiharjo Pujiharjo ketoprak karo Mas ya. Ah nggih siap. Siap, apik. Ditunggu CS-nya nggih. Engko tak warai ketoprakan. Mas. Aku mending ganteng. Mas. Lah krengamu nok pong-pong kowe. Sok lek ngono karo Mas ya ketoprakan. Mas apa? Ya, tanya Jangan mau sama Mas. Kenapa? Sama kakak aja. Ih, kakak. Kakak war. Ih. Cuentil ya Mas ya? Aku ya iso modus iso aku Mas. Piye? Modus ya ngene. Aku sampean apa roh aku magician. Heeh. Nah, Magician. Bahasamu basa linggis iki. Tukang sulap. Begitu tanganmu tak sebul srut. Ya toh? hah? Langsung enek sampean cara aroma ngono iki. Aroma parfum. apa? Aroma parfum sing sampean sukai iku aroma apa? Bakarat. Bakarat? Iya. Oh iya. Bakarat ya. Iku ketokne parfumku tak antem dasmu yo. Mboten. Iki sik lho, Mas aku tak marekne modus aku pengen sampean iso ngono lho. Emang kenapa kalau bakarat? Gini loh sayang. Aduh, gini loh Lin. Coba Lin apa tang? Lintang. Lintang. Nggih. Ngene lho Lintang. Dalam. Alah kuwi arep wis kerajutan lho. Koli ki piye to? Tak koprok jaipang ya. Aku seancang-ancang. Nah. Ngene. Iki engko tak sebul toko kene, tanganmu astamu sing tengen mesti langsung mambu bakarat. Lah kok bisa? Oh bisa no kene magician no. Ya ampun telek
Wah, bati. Ah, Bangkrek. Pinter. winter janan apa? Bisa Cuma ngambune apa, Mbak? Ya, gila. Untung kok ketatan mik. Piye, Mas? Sik Mas Linu. Mas Linu, aku iso mencium. Ajar. Cuma ngambune apa, Mbak? Bakara. Bakar aku tangan sing ndi, Mbak? Sing kanan. Sing kanan yo jajal sama ambu. Ambune apa? Telek. Lho, ambune telek lho. Nyapa wong aku penting iso. Ambune apa, Mbak? mambu. Ambune apa? Mau kita telek saiki ganti Wah, bakara ta? Mas? ganti bakaran, jajal lho. Wah, wah, Mbak. Model coro-coro. Tangane. Cahayu. Adalah Ditimbali neng peh doplang. nggih, alhamdulillah saged marak sowan dateng dusun Peh Doplang. Peh Doplang. Alhamdulillah nggih. Ngaturaken salam sugeng dalu kagem sedaya Bapak Ibu ingkang sami rawuh ing dalu menika nggih. Pangapunten nggih, Mas Dalang niki suwantene kula ora ditelah. Oh ngono. Ora apa-apa Cahayu. Nggih, nderek mendoakan. Aku nggih. pokok bocah ayu ora masalah. Dalang. Bocah ayu ora masalah suarane entek. Pokok suarane wae. Oh, tapi tenan. Dalangin Daru Kartiko Kartiko. sindene lintang kae. Iki jodoh. Cocok. Loh, masalah iki cocok ngono. Maksudnya cocok. Oh, enek Daru Kartiko enek lintang kae. Secara chemistry. Iya. Sik. Bahasamu kengetanen. Chemistry ki apa? Chemistry iki. Chemistry iki apa Iya, dah. jenenge? Jelas. Chemistry itu kayak itu loh, Cocok. mencocok, mendalami peran ngoten lho. Oh, Mas. berarti gopring dicocok-cok ngono. Oh, kesogrok. Piye to iki jane? Wis ndak pandang. Cah goblok e ramu. Nduk arep ngaturke tembang apa? Heeh. Nggih, saderengipun derek mendoakan buat acara bersih dusun nggih. Nggih, bener. Nggih, mugi-mugi dusun Peh Doplang pinaringan kesehatan, Amin. kabagas kewarasan, kawilujengan. Semoga kedepannya menjadi dusun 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 yang maju, semakin maju Amin, amin. masyarakatnya, Tepuk semakin tangan, tepuk jaya. Tepuk tangan buat Peh Doplang. Luar biasa Ingkang sekali. dipandhegani kalawan Pak Wo Baroji. Nggih. Ning Malang tuku teri, Mas. Piye Cahayu? Warga Peh Doplang mugi kathah rezeki. Amin. Yo ngene iki lho ta. Bocah ayu cerdas. Ah? Heeh, kok mesti duwe tangan nah. Aku bener-bener elek ngene rupaku ki ya iso lho. Piye? Piye? Ngawut ae. Piye? Tapi pundi mau Mas? Lah. Peh Doplang ya. Oh, Peh Doplang. Tuku marang dadai bronjong. Heeh. Warga masyarakat Peh Doplang ini bos, senggol dong. Pinter. Uteke kok meletek. Aku mbok. Bocah kaya ngono, tiba uteke ya kok mletek-mletek. Nah, lute-lute jan iki. Totale pitik deng sini. Heeh. Piye, Pong? Nggih. Nek awakmu piye, Pong? Aku Bosok. lali, Mas. Bosok. Heeh, Cahayu arep ngaturke tembang apa? Nggih niki wawon. Dibawani napa mboten? Niki wau wonten pamundutan. Lah, kamangka kula niki wau saking transit badhe minggah panggung niku disangoni niki wau kalih disangoni. Ibu. Oh, ngene iki lho. Ibu Kades. Heeh, Bu Sinten? Supia. Ibu Sumia. Sophia. Sophia. Aku ya disangon ya. Oke. Sampe disangon Cahayu. Podo salaman sik karo aku. Dalang. Kirek loro ra disangoni. Iki sangoni ora lah jane. Awake dhewe piye? Bu Supia, 200-an mawon mboten apa. Apa? Lah, kunut sangon kene ora. Oh iya. Mbok sumpah demi Allah iki lho disangoni. Oh iki sangon Bu Supia. Ayo, Mas piye lah. Aku mau ya disangoni lah Pak Dalang. Oh ngoten nggih, matur sembah nuwun nggih Bu Kanjeng. Matur sembah nuwun Ibu. Niku wau ngersakaken lestari. Lestari diaturke. Alamku. Nggih, sugeng dalu Ibu. Lestari. Monggo Ibu badhe nderek menyanyi. Badhe nderek tembang Ibu Supia monggo. Nggih, apa kita Sumanggaken, Bu. Monggo. Nggih saged to Bu lek. Kades monggo Bu. Monggo Ibu. Monggo.
Ayo. Sepatu, Cok, Mas. Yuk. Ayo. Ya. Monggo Monggo Bu Supia. Supia. Tinta wonten pemanggungan. Ibu Kades monggo nenggani wonten panggung nggih mboten napa-napa. Napa kalih bapaknya juga sakit Ibu? Monggo Ibu Supia. Nggih. Nggih. Nggih, mboten Oh, napa-napa. Mboten Boten napa-napa. nggih, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun Rabi sanget boten Ibu. sekeca badane. Atur semangun Bu. Nggih, mugi-mugi enggal saras nggih Ibu. Kula sing dereng. Kula nggih dereng. Nggih, tuku batuk-batuk uyah gedhe. neng Ning pasar isih Lempeng. nenggani aku lan kowe Cahayu. Nggih, leres sangat. Yuk, didadekne ya Lestari. Lestari. Ya. Tapi rumiyin. Oke. Nggih, mboten Yo. apa-apa. Bersama kanca-kanca Langking Kusumo Cahayu. Campur sarine Mas Daru Kartika lho iki. Langking suka. Dalam katanya tulung agung bala. Aturaken dhateng sedulur kula ingkang sami mirsani wonten YouTuber. Wonten saking Kedoyo, matur thank you. Widodo. Langking suka. Lintang, Nggih. sampean ki asline trah tedak turun lak saking mriki. Nggih, saking mriki asli darah Suru. suru belingi. Alhamdulillah. Nggih. Nek Niki wong-wong wau. lek ora tau nemoni sampean asli tedak turun saka kene to. Nggih. Lek Mas Daru lek ngono, berarti kita kan jodoh. Wah. Bu, Ada karuane jenengan lho, Bu. Chemistry. Oh, chemistry lagi. ya? chemistry ngono. Nah, boleh. Pas wis pas. Nggih. Chemistry, little body. Nggih. Om Dalang, niki wau ugi dirawuhi Mbah Kakung kula. Lah nggih maksud kula niku ngoten lho. Maksudku Nggih. Mbah Kakung badhe minggah, ngoten to. Nggih. Heeh. Mara coba Badhe. timbalano nggih. Nggih. Monggo Mbah Kakung. Oh, teh karo ibu Mbah sik Kakung isih monggo. jajal. Lungguh kene sik. Aku Lungguh kene. Mikir Nggih. aturne. Nggih. Sik. Nah, isih karo Mbah wong. Kakung nggih saking mriki lho Oh, asline ngaten pengen. nggih. Nggih. Karo wong tuwek Salim. Heh, Salim. Sekian dalu Mbah Kakung. Cahayu. Nggih, Ini lungguh kene sik. Nggih. Cek anu bocahku tak kon lungguh dhisik Pak. Nggih. Ngapunten. Ngapunten wong niki pancen ucah ra genah kabeh asline tak lumpuk niku. Ben delosor dek ngono. Nggih bicange sugeng dalu. Iki sugeng dalu. Nggih, menghibur masyarakat Tepeh Doplang khususnya. nggih. Wis mugi ayem tentrem selaminipun. Nggih. Nggih. Iya, Nduk. Kabar, Pripun Nduk? pawartosi Ya panjenengan Mbah alhamdulillah Nduk, Kakung? kakunge tetep sehat Pak. Alhamdulillah. Lancar gini ki wau. Iya sebagian lancar, sebagian rotok mampet. Mampet. Iya. Napa nih, Kong? Lah ya mbuh Mas Darwi apa yang mampet iki. Heeh. Aku nenek manajer Lintang neng kene aku kata. Iya, nek cah musik sesuk manajer Dalang karo manajer Sinden. Gacekane. Jangkrik aja bule wae bocahku dhewe to, Tang. Sinten? Itu aku ora tak doi. Enggak sesuk tak didoi. Bocah ya neng kene ya teko. Pundi lho? Wis to. Sapa to wonge jane? Sesuk Dan Ya. sewu bujange. Nggih, nggih. Niki wau wonten titipan salam saking Bapak Panitia. Heeh. Khususnya dateng Abah Haji Wahono. Nggih. Nyuwun request lagu nggih menika Bobo Caping Gunung minggahipun teng Jula-Juli. Oh, mekaten. Nggih. Nderekaken. Nggih, sing kowe glathuk-glathuk sing kepethuk. Ngoten. Heeh. Bobo Caping Gunung ayo. Oh nggih. Ayo dijenglengne, Lur. Sing cekleng jenengan nggih, Kong. Yo kading kala. Heeh. Ter rotok mari ngantuk. Esmere rotok ngantuk. Yuk, dados. Saben bengi nyawa kono
rumiyin nggih seniman nggih. Nggih, Bu Pirang cuma rada ngene iki ya sak rada iwaya. Kakung Lah, yuswa pinten ta Kakung? Kok tasik puwinak ning jengleng jenengan? 72. Wah, 72. Kelahiran 53. 53. Alhamdulillah. Bocah nun sewu lho. Injih. Iki ya musuh putu dadi tok riko. Aku mejane gak ngene iki. Wis pas tapi kurang pas. Gandengane jenengan Darsini wau wangune. Ya, sak kelase. Dadi lek musuh putu iki carane kurang dokoh. Cara pendaharan ora tek dokoh. Rada riko saiki. Ya wis gak apa-apa. Ayo ndak lanjut. Yen memajang amung karo jalana Lho, Kong kok ngliyeng to, Kong? Aku iki mumet lek dijenglengne iki. Peh. Lah napa? Ya las mbok kelingan jamane. Kaya iku, Mas. Sejene kelingan mbahmu Putri dhisik cek awal pertama. Wah, lah pripun Zaman isi to? malam pertama ya wis ngono kuwi lho nduk dhisik. Ngliyeng-ngliyeng ngoten Dulu yang nggih. ora tak mumet ngono. Iki mek nuruti Abah Wahono, mengko ora dituruti potong bayarane ngono lho bocane. Anjir. Apa Wahana tasih nenggani, Kong? Iya. Ah, nggih. Mangga. Yuk. Kembang wae wetan golane mantep lho, Kong. Alah yo ngene mek kene rokne mbahmu Putri biyen kok. Lho nate ngaten. Iya mbahmu Putri lek ora digoyang ya wis ngono kuwi terus tak terokne. Kayang, Kong. Heeh, oke. Entek. Heeh, yo. Panas hutan Mas janjine kepiye aja ngeso-ngeso aja mepet-mepet Yuk. Oh. Panas udan, udan panas saling aling. Lek cengkoke dhisik. Leng. Aleleleleleleng. Ayo. Cepet gunung. Oh. Jet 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 jet. Jadi kong. Tasik sanggup Kakung? Yo, kendang ana, Cok. Prip. Cek. Ha a Iki dudu Victor ya, aku dikira Victor.
Kon kaprol. Hop. Niki sarehne sampun kathah yuswane. Yes, dadi rada mengkis-mengkis. Aku menjelek kiat lho, Kang. Kula Anu kok Dek Cahayu. Kairo. Dalem. Nek sak kakung ki padha karo bapakku. Dadi intine mung seneng atine. Lah leres sanget. Kelegan ngoten. Nggih, leres sanget. Yo, lanjut. Yuk. Nadian wadon sarta lanang. Loyo kok. Lemes. Lemes. Ya wis katisuk dadi kesel. Heeh. Ino dikuatne cah. mane banyu Iki wong jane bujange asline iki cara sepeda motorno rime selong. Lah kudune lek nang jula-juli mejek separuh mang dadi terganggu. Oh, kata. Panjenengan ki saged jula-juli kok. Lah ya iso to, kowe gudangi jula-juli ya. Cobi ta kok. Ceko to, ceko. Waduh. Yo, ayo ngopo? Jula-juli riyen mawon. Ayo ceko. So. Ayo kok. Ya menika lodro ki pon langking kusuma. Mau anteke ora iso pas. Para sederek kula sedaya jalar estri anom lan tuwa. Pumpung sik urip dulur, ayo padha elinga salat 5 waktu, padha lakonono. Pumpung sik urip lo cahayu akeh selawate. Tekak lora ndase ireng wong wis tuwek kok iso ngareng. Yo. Sugeng dalu dulur para rawuh sedaya kula aturi pinarak ingkang sakeca. Monggo mirengaken dulur kidungan kula babile lepat nyuwun pangat somo. Iki jamane wis maju, musuh masyarakat do plangan, ayo podo bersatu. Oleh nyambut gawe ojo gampang krusa-krusu, mundak nimbulno barang tukaran patu. Apa maneh wong sing rawuh bapak lurah, wong lek nyambut gawe ora ngono maya karo masyarakate, ora gampang gelisah. Dusun darungan muga-muga kemaripan. Ayo manut pituture bapak guru,
uga dieman uga dikulan ditiru rumah tanggane dulur aja sok gampang tukaran patu mulamu anak kabeh padha meset lan guyu eman wong sing deman putuku sing ayu ayo didandune cok yo so yo Ayo kok. iki piye iki piye bocah ayu lak putu-putuku dhewe wong lek nyinden laris wae muga-muga kena sangu lak sekolahe Amin. Ela elo sabone dipangan ular elo lek putuk aja ngaku-ngaku pinter iki ana bukan gendar Gender. napo bumbunge ya dijejer-jejer boleh napo sing modern rada batar karane cilik dase jeber apa maneh lak jenenge slentem Slentem, wong napo ora duwe guna boleh napo ya mek gur kalem karane cilik dawa dase sagegem Soting. apa maneh jenenge Pak Soting Oh, soting. wong sing dinjang bener ya penting wonge gedhe dhuwur rambuté kriting wetenge gedhi kaya ubat cacing ngene lho Nduk Matur sembah nuwun. Nggih. Kakung. Saya sangat kok. Wonten malih kok. jenenge Asta Asta. jumlahe loro dawane padha Pada. wong sing tengen tinggi muluk sego barang sing kiwa tinggi apa-apa kena iya ta lha ya ta Nduk Leres kok. iya bener ta Apa-apa iki kena. ngono lah jenenge grana Gerono. jumlahe loro bolongane padha kadang kala nimbulne perkara Napa? lek tinggi ngok bojone kanca ya ta bener ora diomong yang akeh Nggih. iya ta Dibacotne caping gununge. iya iki ngono lah jenenge Pak Alah Dalang wis ora usah. wong sing tidak mek tebok karo wayang Leres kok. iya ta bener ta Bener. Wong nyabetne wayang tangane ndaplang lek sikile jikang ngutahno wedang bener ora Leres kok Pak Dalang. ya iya Nggih, matur sembah nuwun Kakung, dibacotne Matur caping sembah nuwun, gunung. Kakung. iya caping gunung Mangke soalé waranggonone tasik kata. Iya. Nggih to? Nggih. Ah Cahayu, caping gunung. caping gunung lanjut Ayo. gentenan bendang rata Nggih. kripik gedang kripik telo titik damping Nggih, rata matur sembah nuwun lho, Kung. iya iya Nduk caping gunung dilanjut Buka celuk Cahayu. Di zaman Sajake kok semangat men to sing Senggak. senggak. Oh iya semangat Cahayu. Apa Mas? Cerene
Adikku Cahayu genduk lintang kairo. Wah, matur suwun ya Cahayu. Nggih, matur sembah nuwun ugi. Lenggah sauntara. Nggih. Ganti mbak-mbak iki ya Cahayu. Heeh.